budi bawa laksana lireber budi mangkono ong lila legawa ing triya agung denya paring dana angga ganjar saben dina Duh sang panemban dereng sawetawis dang rawuh jengandika Kanjeng Rama Panemban Begawan Dahonapati. Kula ngaturaken sungkem mugi konjuk wonten sahandhaping padha paduka Kanjeng Rama. Om awit namastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Iya anak Prabu, ingsun tampa akarya bombong rasa sukaning penggalih. Ora liwat pangestune Rama tampanana ya ngger. Duh Kanjeng Rama, Gorawalan nanggen kula nampi. Kula pundi andadosaken cimat paribeh. Boten langkung kula aturi lenggah ingkang prayogi Kanjeng Rama. Iya, ngger. Ora kurang kepenak anggon kulungguh. Patih Pragalba. Padha raharja sira sowan ana ngarsaning ingsun lan ingsun bakal mundhut priksa anggone nindakake jejibahan enggal aturna ing ngarsaning ingsun kanthi wijang. Ingsun bakal midhangetna aja nganti tumpangsuh anggone matur. Kawula nok-non inggih Kanjeng Sinuwun. Irang saya awon leres mewah lepat saderengipun ing abdi matur. Sewu kongarsa ambedahana samudra pangaksami Sinuwun. Ya Patih Pragalba, nganti kaya durung ana kaluputanira. Kula nok-non inggih Sinuwun. Saderengipun ingkang abdi atur kunjuk jejibahan salangkung rumiyin kaparenga kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk wasahandap pepada. Ya, kepareng sira ngabekti wis ingsun tampa ora liwat pangestuku kebak tampanana Patih Pragalba. Kula nok-non inggih. Dene mekaten ingkang sinuwun. Kepareng ngunjuk sedaya para nayaka wadya bala mewah para kawula. Sedaya samya tansah sumuyut sumungkem hangguru Gusti sarta sahandap pepada paduka sinuwun. Ya, Patih Pragalba syukur sekedhi jemurung. Nadyan to kahanan negara Parangrojeng lagi gotang. Nanging jeneng sira kudu bisa ngreksa kayuwanane para kawula ing Parangrojeng. Nok-non inggih ngestaken dawuh sinuwun. Ngger anak Prabu, kita ana wong gati selaknata penggalihipun Rama kepingin catur netra wawan guneman kelawan anak Prabu. Apa kang dadi wigatine pasewakan lan pun eyang mung kepingin kepriye kahanane negara ing Parangrojeng kene. Menawa tanpa sangsaya maragake babarna kang sedya, aku tak nganglungake jangga nilingake Karna. Duh Kanjeng Rama Panemban Dahonapati, ngaturaken kawuningan bilih anggen kula mboyong rawuhipun jengandika Rama Panemban supados saged ngudari ruwet renteking manah kula Rama. Awit menapa Kanjeng Rama sampun sawetawis tigang dinten wayah paduka Dewi Gendrikwati mendra saking taman kaputren negari Parangrojeng.
boten wonten pratandha menapa-menapa saderengipun. Ingkang putra kula Gendrikwati ugi boten pamit menapa malih caos pawarta menawi badhe jengkar saking praja. Dodo muntap lir kinatap duka yayah sinipi cocobang mawi ngawangis kumajot patoning lati netra kocak ngundarandir gumbul mangulir Ladalah yo jagat pangestungkara wayah Bathara Jagat. Kok yo abot temen panandange putraku lan lakone putuku si Gendrikwati. Jebul kaya mangkono nger kahanane. Nuninggih Kanjeng Rama. Anakku nger Prabu Gendramaya. Kula wonten timbalaning adhawuh. Senadyan ta pun Rama iki wis pirang-pirang taun ngratoni negara Parangrojeng nganti lengser keprabon. Banjur kang jumeneng nata jeneng sira. Sing jenenge lakuning pamrentahan kuwi mesti ana godane. Tumekaning kanugrahan gedhe marang sapa wae mau mesti disangkani dening godha lan coba. Nuninggih Kanjeng Rama, lajeng kula kedah kados pundi? Ini Ger, jeneng sira kudu bisa ngrampungi kahanan iki. Yen kahanan iki kadlarung-dlarung malah ora becik dadine. Mundak dadi wewadining negara Parangrojeng. Mula saka kuwi jeneng sira kudu bisa enggal-enggal menehi katetepan utawa putusan supaya enggal manggih karampungan. Nuninggih Kanjeng Rama, menawi mekaten kula namung ngestokaken dawuh. Pragalba, Wonten dawuh sinuwun. jeneng ingsun bakal paring dawuh marang jeneng sira ngenani murcane anakku Dewi Gendrikwati. Mara gage rungokno kanthi permati. Nuninggih sinuwun ngestokaken dawuh. Kados pundi dawuh candika sinuwun Prabu Gendramaya? Ngengeti ngenani mindrani anakku Dewi Gendrikwati kang wis 3 dina lunga saka praja tanpa pamit, ingsun bakal paring dawuh. Sapa wae sing bisa mangsulake anakku Dewi Gendrikwati bali marang praja kanthi slamet tanpa cacat, yen wadon bakal tak dadekake sedulur Sinara Wedi. Yen lanang bakal sun pundhut mantu tak jodokke marang anakku Dewi Gendrikwati. Pancen kaya mangkono anakku nger pun Rama mung bisa paring pangestu lan tansah dedonga. Muga enggal manggih pepadang lan napa kang dadi ruwit rentenging negara Parangrojeng bisa luar lan putuku Gendrikwati bisa bali kanthi widada basuki. Nuninggih Rama, berkah pangestu paduka ingkang kula suwun. Patih Pragalba, Kula wonten tinimbalan dawuh sinuwun. wis terang trawaca dawuhku. Purwa madya lan wusanane, karampungane lakon kudu dilakoni.
kondur menyang Datu Loyo lan bodalno sing padha gantung sibuk. Idep-idep ajang pesisiran niti bawah ingsun bakal nindakake sawiji-wiji cara kalebu gelane sayembara karepen rampung perkara iki. Nun inggih sinuwun ngestaken dawuh. Bocleng iblis laknat padha gegojekan. Kowe tumenggung padas kempalan, kowe tumenggung Tremba Maha. Kula wonten tinimbalan ing dawuh Sang Patih. Madal saking pasewakan mapan wonten ing pagelaran Jawi, kula pun tumenggung padas gempal jumadung dawuh. Menapa ingkang dipun dawuhaken lan wigatosing pasewakan daya-daya kababar ingkang sejati kawula nok-non. Yo, kawruhanon yen ing kalungguhan iki negara Parangrojeng koncatan mustikaning wanita putri sinuwun Prabu Kendramaya yaiku Dewi Gendrikwati lunga saka praja sawetara wis 3 dina iki tanpa ana kabar. Waduh, atmajanipun sinuwun Prabu Gendramaya Dewi Gendrikwati mindra saking praja Sang Patih. Yo, bener. Mula kang saka kuwi kawetu sabdane sinuwun Prabu Gendramaya lan nganakake giri sayembara. Sapa wong sing bisa nggawa bali Dewi Gendrikwati kanthi wilujeng yen wadon bakale didadekake sedulur. Yen putra sing bisa mboyong bakal didhawuhake kelawan Dewi Gendrikwati. Mekaten Sang Patih. Yo, mangkono. Bubaring pasewakan pungkasane karsane sinuwun Prabu Gendramaya supaya bisa dibiwarake kelawan kabeh kawula negara Parangrojeng. Mula aku ngutus supaya jeneng sira bisa biwarakake dawuh sinuwun Prabu Gendramaya iki. Nun inggih ngestaken dawuh Sang Patih.
Pandita kinarya wangsit pindha pombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone lawan galihing kangkung. Wah, Nger. Bapa wis rumangsa mongkok. Cakil ya gendir penjalin. Kula wonten tinimbalane ngadhawuh, Penemban. Nyata kuwi duweni keluyan prigel sasolahmu tlingkas kesit trengginas trampil trajangmu ngedap-ngedapi tanpa duwe rasa wedi. Kabisan sing kasat mata kabeh wis tak warahke kalebu bab olah kaprajuritan. Lan kowe nyata salah sawijining muridku sing lantip lan bisa ngungkuli murid-murid liyane. Nadyan aku ora mulangake bab ngasorake marang sapepadane. Nanging nyata sira sing bisa dadi tetungguling murid ing pertapan harga tumeleng kene. Duh, Penemban. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun. Nyata kula tasih kathah kekiranganipun, Penemban. Gendir menjalin, kowe tak wawas besok ora bakal bisa dadi ratu. Tak baleni maneh, jeneng sira ora bakal bisa dadi ratu. Nanging kowe bisa dadi pengarep sing jenengmu bakal mrepeki jagat merga kaprigelaning solah lan kasektenmu. Kowe bakal kendel mbegal wong, nyegat wong liwat nanging sejatine kowe ngeman marang pawongan kuwi. Nadyan wujudmu raseksa andhan nanging besok aku percaya kowe dadi wong pinunjul. Nun inggih namung donga pamuji paduka Sang Penemban. Nanging tak jaluk aja duweni rasa marem lan mandeg tekan kene. Kabeh solah kaprigelan lan kasektenmu ora bakal bisa tumus yen ora mbok tebus srana laku prihatin murih bisa manggih kasampurnan. Lajeng kula kedah kados pundi, Guru? Mara gage budhal laku trapa ngrame. Tegese tapa ngrame yaiku manunggalake antaraning urip kelawan batin kanthi cara dudu nyepi saka ramening kahanan donya. Nanging nemokake sepi sajroning rame. Lakune abot kudu meper hardaning nepsu ngreksa jiwa lan batinmu saka kebiaring donya saisine iki. Inggih Penemban. Banjur syarat menapa ingkang kedah kula lampahi? Gendir menjalin, topo ngrame kuwi mulangake supaya rasa ora gampang dikendhaleni dening musik ing kahanan lan bisa ngeningake rasa ing tengahing gegerin donya. Cacakane kurang luwih jeneng sira kudu ambekan ngendhaleni wetuning tembung saka lambe. Seping pamrih raming gawe demen tetulung lan tansah eling lan waspada. Nun inggih Penemban ngestakaken dawuh. Minangka tandha tresna lan bombonging rasaku kelawan jeneng sira. Kowe bakal dak paringi pusaka piandel kanggo ceklan selawas murid. Nanging elinga, pusaka iki gunakno sak apik-apike. Aja sembrono lehmu nggunakake pusaka iki nadyan isih amung awujud warangka. Duh Sang Penemban, ngaturaken gunging panuwun. Cagil, jeneng sira bakal bisa antuk isining warangka yen kowe bisa lulus nglakoni laku prihatin lan jeneng sira duwe lelabuhan tumrap negaramu. Mula kowe minangka kawula muda dak ajab supaya bisa duwe rasa tresna kelawan bangsa lan tanah kelahiranmu. Inggih Penemban ngestakaken dawuh. Tak kira mung kuwi sing bisa tak aturake kelawan jeneng sira.
Morogake budal aja wedi kangelan. Nggih, Sang Penemban. Kula badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Mugi tansah pinaringan rahayu. Yo. Sedya rahayu bakal manggih rahayu. Panjangka suci bakal manggih Basuki ngger gendir penjalin. Ya jagat dewa ya Bathara. Wis tak tumplak pambudidayaku yen perlu wanita jiwa raga anggonku amandhangi sarta anyidra mustikaning putri saka negara Parangrojeng yaiku Dewi Gandrikwati. Kang katamana saya banter saya kepenak Yai. ngilang kerasa kang sama Kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik Ing ripalenggan iki wis aneng regemanku. Mendah kaya ngopo marming rasaku ewadene aku bisa sumanding kelawan Dewi Gandrikwati. Duh, sinuwun. Nyuwun pangapunten bilih kula sumela atur. Iya to, Gok, matura. Dene panjenengan niku nyitra dumateng Dewi Gandrikwati. Taksih wonten srana sae ingkang saged dipunupayakaken kadosta atur panglamar. Nanging malah milih cara durjana nyitra dumateng Dewi Gandrikwati saking Taman Kaputren negari Parangrojeng menika kados pundi to sinuwun? Lah nggih. Kan bisa saja mengaturkan surat lamaran. Nanging kok malah menculik menika kados pundi lho, Den? Gok, Kula wonten dawuh sinuwun. dasare panggayuhku supaya bisa sumanding kelawan Dewi Gandrikwati.
Perkara kanthi srana apa wae sing tak lakoni kuwi dudu urusanmu. Sing tak tresnani ya mung Dewi Gandrikwati. Aku ora pengen keluargane melu cawe-cawe ing bab katresnanku kelawan Dewi Gandrikwati. Kajaba saka kuwi, nadyan to Gandrikwati ayune sundha langit, nanging aku ora gelem sesambungan kelawan maratuwa sing wujude raseksa. Oh alah mekaten to Den. Iya, Gok. Menawi ndangu atur kula nggih Den. Jenengan konduraken malih kemawon sinuwun. Langkung prayogi menawi panjenengan menika badhe ngayunaken Dewi Gandrikwati menika adu harep kalian tiyang sepuhipun. Menawi saged dipun upayakaken kanthi sarana sae, saged kanthi srana sanesipun kadosta bedah kutha mboyong putri menika langkung perwira. Ora perlu nuturi aku, Gok. Bakune aku wis bisa nyidra Dewi Gandrikwati. Duh mustikaning nala, wong ayu, mendah kaya apa bungeng atiku lamun to bisa mondhong sliramu, mongko dadi calon garwa prameswari ana ing negara Pundak Setegal. Nanging ya gene, wis pirang-pirang dina anggonku ngungrum kelawan sliramu, kowe mung tansah mlengos lan ora rena kang dadi rasamu. Yen kowe nampik Sasra Kahana, arep golek sing kaya ngopo Gandrikwati? Mangkoto Prabu Sasra Kahana. Kepriye, Yai? Aja ngarep-ngarep tetesing tresnaku yen kowe durung bisa mujuti apa kang dadi panyuwunku. Apa kang dadi panyuwunmu, Yai? Kabeh upaya bakal tak sembadani. Gage, matura. Yen pancen kowe kepingin mundhut garwa kelawan aku duwe panyuwunan. Gandeng Prabu Sasra Kahana ora gelem duwe maratuwa awujud raseksa. Mara gage sirnakna Prabu Gendramaya lan bedahan negara Parangrojeng. Yen wis kelakon apa kang dadi panyuwunku, pasrah jiwa ragaku marang jeneng sira Prabu Sasra Kahana. Aku bakal lila legawa anggonku ngladeni kaya dene satataning wong jejodohan. Welah dalah. Yo, yen pancen kaya mangkono, aja to mung mateni bapakmu kang wujud raksasa lan bedah negara. Njugro-kake gunung lan ngasatake segara bakal tak sembadani. Yo, bakal tak pinangkani apa kang dadi panyuwunmu. Aku njaluk pamit. Dongakno salakuku manggih Raharja. Togok, Bilung, Kula wonten dawuh sinuwun. Kula wonten tinimbalan. aku titip calon garwaku Dewi Gandrikwati ana ing papan kene. Aja nganti lunga saka papan kene yen durung gembol sirai Prabu Gendramaya lan kelakon bedah negara Parangrojeng. Negara Parangrojeng bakal tak gawe sungsang bawana balik. Sang Dewi kok ngantos negakaken dumateng kawilujenganipun ingkang Rama pun Prabu Gendramaya. Ngantos ndawahaken Giri Sayembara dumateng Prabu Sasra Kahana ingkang cetha watakipun angkara bebudene sta. Togok, mbuh piye carane aku kudu lunga saka papan kene? Rekodaya iki dak kira luput mung nuruti rasa wedi nganti kuwetu tembung sing kaya mangkono. Waduh, Sang Dewi. Menawi mekaten, monggo kula aturi enggal medal saking papan ngriki. Yen saged ngrumiyini lampahipun Prabu Sasra Kahana tumuju negari Parangrojeng.
Durung suwe Sinuwun Prabu Sasra Kahana jengkar saka kene. Niate arep mlayu saka alas. Kedadak ketekan buta trincing cakrake. Walah, ketiwasan iki. Bahaya iki, Gok. Jur awake dhewe kudu mlayu. Selak dadi pangane buta iki. Ning ketoke kok buta iki ora doyan mangan ya, Gok. Awake kuru ngene iki apa ya kena busung lapar ya, Gok ya? Apa ana buta kok diet ya? Lambemu aja blawanan, Lung. Bebayani iki. Aduh, Togok, Bilung. Banjur awake dhewe kudu kepriye? Aku wedi, Gok. Hong titi wangkala ludra manik raja dewaku hanya. Ana pawongan telu salah sawijine ana wong wadon mapan ana alas kene. Ora gaging aku aja nang musapa kisana. Kula Togok. Kula Bilung. Banjur sing wadon kae Sekedap. Panjenengan niku sinten? Buta kok pacakane trincing, untune nyongat mendhuwur. kawruhana aku iki cakil ya gendir penjalin. Saiki aku bakal mujudake pitakon marang jeneng kowe. Wong telu duweni perlu apa ing tengah alas kene? Mongko alas iki gawat kliwat wingit kepati sato mara sato mati, jan momoro jan mati. Duwe sedya apa ana papan kene? Yen kowe kena tak gawe man, bali yo metu saka papan kene. Lah buta kok ngeman karo awake dhewe ya, Lung. Lah iya, kok bisa ya, Gok ya? Padatan sing jenenge buta kuwi buteng betangane oyo. Lah kok iki ora ya? Malah awake dhewe dikon metu saka alas kene. Lah iya, Lung. Kandhane buta kuwi lagi diet kok ya. Oh, lambemu. Bali yo saka papan kene. Yen kowe arep gawe rusak ing papan kene, ora bakal aku ngeman kowe. Dimen dipangan kewan galak wandamu. Lho, Lung. Apa ana buta kok sayang lingkungan? Iki kok buta ketoke anggota dinas perhutani kok, Gok. Buta, tak jaluk kowe aja nganti tumindak culika marang aku, Togok lan Bilung. Yen kowe pancen duweni bebuten luhur, enggalo gawanan aku metu saka papan kene. Kowe sapa wong wadon? Aku Dewi Gandriwati, putra saka Prabu Gendramaya Narendra ing Parangrojeng. Kok nganeh-nganehi timen? Aku durung tau tepung kowe. Kowe kuwi sapa kok nyembah marang aku? Estunipun kula menika kawula negari Parangrojeng ingkang meguru wonten pertapan Arga Tumelung. Banjur kowe kok iso teko papan kene? Sedyaning manah badhe nyampurnaken ilmu ingkang kula cecep saking guru kula kanthi laku ingkang kula lampahi. Mboten wonten sabab kula mapan wonten ngriki, namung ngetutaken krenteking ati jumangkaing suku kedaping netra. Saengga tumuju wonten ing alas mriki. Malah mboten nginten bilih kula panggih kelawan Dewi Gandriwati putri saking Sinuwun Prabu Gendramaya. Lah, yen menawi mekaten kleresan, ngiras kula nyuwun tolong. Dewi Gandriwati menika sejatosipun dipun cidra dening Ratu Pudak Setegal, Prabu Sasra Kahana. Bareng sampun kacidra, Dewi Gandriwati dipun rungrum boten purun, lajeng ngedalaken giri sayembara. Dewi Gandriwati ngendika yen kowe bisa mateni Prabu Gendramaya lan bisa mbedah negara Parangrojeng, aku gelem mbok pundhut garwa. Prabu Sasra Kahana bidal. Wontenipun Dewi Gandriwati ngendika mekaten nggih, saking bingung manah sarta ajrih. Yen pancen kowe duweni jiwa luhur, mara gage luarana penandangku gendir penjalin. Menawi mekaten monggo kula dherekaken medal saking papan ngriki. Togok lan kowe mbilung aja keri tutna lakuku.
Aku bakal nungkol lakune Prabu Sasrakahana supaya bisa wurung sediane. Monggo kula dherekaken. Monggo Sang Dewi. Monggo. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bocleng-bocleng iblis laknat padha cek-cekan babu. Ana satria bagus wani mlebu alas kene ngaku. Sopo jenengmu? Saka ngendi dangkamu ayo ngaku. Buta murang tata wujudmu mung sawiji ning swaramu ngalahke betat 1000 muni bareng. Idumu bacin pating calipret ngenani wedanaku. Anggonmu ndeleleng marang aku katon apa? Ngendi pinangkamu sapa kekasihmu? Balik kowe buta sapa pracikamu ngendi dangkamu? Parep ditakoni durung mangsulan wis wani njunjung dong kelawan perceka. Wus jamak lumrah ana ing dedalan takon genti tinakon. Yen kowe takon aku cakil ya gendir penjalin saka warga Tumelung. Balik kowe ngaku sapa jenengmu? Aku Prabu Sasrakahana saka negara Pudak Setegal. Arep lunga menyang endi? Sediaku arep budal bedah negara Parangrojeng. Yen gelem tak pringgakake becik wong balik kudu balik. Iki sing dadi bebeteng negara Parangrojeng. Rumangsaku ora ana gawar lawan nawer-awer janur kuning kang ngadang dedalanku. Apa ora weruh ndasing buta pating jengkelek rambuting buta pating jebobok. Ndas buta bakal dak samper ndak sandung. Menawa ana rambute buta gubet ampeanku bakal tak pagas nganggo curiga. Apa ora wedi? Apa abamu? Kacidur. Kurang gede kemula mega, kurang dur anci-acika gunung, ora dadak perlu jinjit anggonku nempeling mestakamu. Kalah sugih Japa Mantra. Dudu watakku meguru marang batanging buta. Arda walepa. Dasar buta kata prasangga. Kekejer kaya manuk branjangan kopat kapita kaya ula tapak angin. Kena daksa tak sabetake sida sumyur kandamu, Gus.
Jan, elok saestu sampean Ndara Gendar Penjalin. Ewa dene wujute raseksa nanging batin sampean kados dene sucining atine manungsa. Nadyan raseksa nanging gadahi bebudi luhur. Lah iya to, Kang. Aluwa ngamelu Ndara Gendar Penjalin wae. Timbang nderekke Sinuwun Prabu Sasrakahana sing wujute manungsa jangkep tanpa cacat. Nanging atine ala ngungkuli kewan. Ndara Gendar Penjalin, wiwit sakniki kula bakal suwita dumateng panjenengan. Kula tak ngalap berkahi sampeyan anggene tansah tumindak becik marang sinten kemawon. Kersane donya menika mangertos bilih rupa menika boten dados ukuran. Nanging upaya makarti becik minangka tandha mustikaning titah. Kula nggih nderek Den. Bapak Suwitan kuwi tinemu gampang. Bakune kowe sakloron melu aku tumuju ing negara Parangrojeng. Dewi Gandrikwati kudu enggal bali ana ing negarane. Nggih, ngestakaken dawuh Ndara. Ngestakaken dawuh Den. Aduh, Ger, anakku bocah setinik-tinik. Kowe bali ana ing negara Parangrojeng kene. Kowe lak ya ora apa-apa to Nini. Bungahku kang tanpa upama. Kowe ngilang saka taman kaputren agawe anglestyasipun Rama. Nganti ora doyan dahar, ora doyan ngunjuk. Tiba wahyaning mangsa kala ing dina iki kowe bali ya Nduk. Gusti ngaturaken gunging panuwun. Inggih Rama, nyuwun pangapunten Rama, bilih kula adamel anglesing manah paduka Kanjeng Rama. Mungguh kang dadi carane kepriye Nini? Kok kowe bisa murca saka praja banjur balimu dikanteni dening Denawa Trincing lan pawongan loro kuwi mau. Anggen kula nilaraken taman kaputren menika boten pikajeng kula piyambak. Kula dipun cidra kaliyan Narendra saking pudak setegal nenggih Prabu Sasrakahana. Dipun papanaken wonten satengahing alas lajeng dipun tulungi kaliyan Denawa menika. Hei, Kisanak, jenengmu sapa lan papan dunungmu ana ngendi? Nami kula Cakil nggih Gendar Penjalin. Wingking saking Pertapan Arga tumelung sinuwun. Latalah, yo jagat Dewa Bathara.
kowe apa bener putra siswa saka Eyang Resi Wrahaskara? Nun inggih leres sinuwun. Apa bener kowe sing gawa bali lan bisa ngluwari penandang anakku Dewi Gendrikwati? Iya. Mbok menawi mekaten sinuwun. Ya wis, ngugemi apa kang dadi pangandikaku wingi ngenani murjane anakku Dewi Gendrikwati. Sapa wong sing bisa nggawa bali anakku kanthi wilujeng? Yen wadon bakal tak dadekake sedulur, yen lanang bakal tak dhaupake kelawan Dewi Gendrikwati. Aduh sinuwun. Kula ngaturaken gunging panuwun saderengipun. Nanging nuwun sewu, babakan bebungah ingkang panjenengan aturaken kala wau, nyuwun duka kula mboten saged nampi sinuwun. Loh, mengko dhisik sebab apa kowe nampik bebungahku kang bakal tak dhaupake kelawan putriku Dewi Gendrikwati? Nuwun sewu sinuwun. Anggen kula nampik bebungah kala wau mboten kok tanpa sabab. Nanging kula ikhlas lair batos anggen kula tetulung marang sapepadaning titah sinuwun. Becik tenan tumindakmu. Banjur kaleresan kula nglampahi laku tapa ngrame ingkang salah setunggalipun tansah aweh pitulungan dumateng tiyang ingkang nembe nandhang reribet. Pramila saking menika kula boten badhe nyuwun menapa-menapa. Kejawi saking menika sinuwun, dosa menapa ingkang kula sandang bilih kula dhaup kalian Dewi Gendrikwati. Kula namung titah ingkang tebih saking kaluhuraning kraton. Sampun cekap kula badhe nyuwun pamit sinuwun. mengko dhisik aja kesusu lakumu. Rembugku durung rampung. Aja nyepelekke kelawan Ratu Parangrojeng kene. Nun inggih, nyuwun pangapunten. Nanging kula estu mboten saged nampi sinuwun. Ora gelem nampa ora apa-apa. Nanging aja ndisiki karsane Narendra Parangrojeng. Yen pancen kowe ora gelem tak dhaupake anakku kelawan Dewi Gendrikwati, bakal tak lironi bebungah liyane. Mus jamak lumrahe aku kudu menehi piwales saka budimu kang utama. Lajeng kersanipun Kanjeng sinuwun kados pundi? Kowe bakal tak dadekake panungguling para prajurit negara Parangrojeng kene. Sun Winisuda minangka senopati negara Parangrojeng kene. Nyuwun pangapunten bilih kula sumela atur. Kula mboten sarujuk bilih gender penjalin dipun minusuda minangka senopati negari Parangrojeng mriki. Duwe dasar apa kowe ora sarujuk? Awit gender penjalin menika tiyang tebih saking kraton. Dasar tiyang saking Gunung Paribasan adoh Ratu Cedhak Watu. Piyambakipun boten mangertosi tata lakunipun pamrentahan negari Parangrojeng. Menapa malih dipun dadosaken minangka senopati? Sekedhap Sang Patih, panjenengan boten saged ngina ngoten niku. Wonten paribasan janma tan kena kinira. Nadyan wewujudanipun raseksa sami kalian sampean, nanging bebudanipun luhur kados dene mustikaning manungsa. Nadyan nanepa dikepiye wae. Yen ora mudeng tatanan kaprajuritan, ora bisa dadi senopati. Lho, sedaya katetepaning ratu menika mawi dasar lho Sang Patih. Prabu Gendramaya menika ndawahaken kanugrahan dumateng ndara kula gender penjalin niku awit saking labuhipun tumrap negari
wong nggih cetha bilih Dewi Gandrikwati saged uwal saking penandangipun saengga saged kondur menika nggih saking labuhipun Ndara kula gender penjalin. Prabu Sasrakahana ingkang nyidra Dewi Gandrikwati menika ratu lho. Nyatanipun perang tanding kaliyan Ndara kula gender penjalin menika saged kasoran ing yuda. Menika cetha bilih Ndara kula niku nggih nggadahi kasekten ingkang edap-edapi. Nuwun sewu. Dasare buta andahan kados sing jenengan ngendikake nika. Adoh ratu cedhak watu. Ewadene wani perang tanding karo ratu njur menang niku napa nggih mokal. Hebat Ndara kula niki. Hebat estu niki. Panjenengan minangka patih kok nyacat lelabuhan ing liyan. Kedahipun nggih bombong. Awit wonten kawula ingkang taksih tresna nuduhaken jiwa kesatriyanipun tumrap negari menika. Lah kula tak nyuwun pirsa, jenengan jejer minangka patih nggadahi palungguhan niku labuh jenengan tumrap negari niku napa? Kowe ngerti apa? Cukup! Aja padha ora gejegan. Ing kene sasana pasewakan agung aja digawe tukar padu. Mara kage rungokno apa kang dadi pangandikaku. Sabdaning Pandhita Ratu sepisan dadi datan kena wola-wali. Kabeh katetepan wis dak timbang kanthi ganep. Ora ana sing bisa nduwa karsaning ratu. Nggih. Kula nyuwun pangapunten, sinuwun. Nyuwun pangapunten sinuwun. Duh sinuwun. Timbang kula wonten ngriki ndadosaken ruwet krentenging penggalih jengandika. Kula nyuwun pamit madhah saking pasilan sinuwun. Mengko dhisik jeneng ingsun durung rampung anggone paring pangandika. Gender penjalin nyata luhur kang dadi bebudenmu. Wektu dina iki pilanono penggalihmu lan jembarno atimu. Jeneng sira bakal dakwini sudha minangka tetungguling para raseksa ana ing negara Parangrojeng kene. Banjur minangka rasa bungahku lan rasa panarimaku, jeneng sira bakal dak paringi pusaka piandel awujud keris ing aran keris Kyai Klabang Pinipit. Anggonen piandel minangka pusaka pepedhingan. Sinuwun, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Pancen wis samestine jeneng sira antuk kanugrahan saka jeneng ingsun. Ing pungkasane jeneng sira dak pasrahi kayuwanane alas sanusa Jawa. Reksanen alas-alas kang ana ing Nusa Jawa kene. Aja nganti ana sing ganggu gawe utawa ana pawongan sing bakal ngrusak alas. Kanthi pusaka curiga Kyai Klabang Pinipit, mugia dadi piandelira anggene bisa ngemban jejibahan minangka dadi tetungguling para raseksa lan ngreksa wana sanusa Jawa.
kang ginelar sang cakil krida